ni mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tempolong ta rasane aku ling omah teng kelontong bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono lungguh nang dhuwur Pak ayo bapak lungguh nang dhuwur garing lungguh nang lemah ora kaya ngono iki togong sia-sia lenggang ngikil Pak lenggang ngikil kali kula tak benake mik iya matur nuwun nek wis mbok keparengake dole sampun bapak sampun wilujeng rawuhipun Pak pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku Mas Gareng wilujeng sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar slamet tekaku le cah bagus pengestune wong tuwa tampan ana kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Mas Petruk wilujeng slamet Gong pengestuku tampan ana ya le menika sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe dayana ning kasantosan amawa ana kasantosane lair batos kula iya iya sampun ngantos kejoting penggali margi dinten iki kula nembe semangat Pak syukur syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe nggih lah saiki malah aku tak takon karo kowe kowe kok ngundangi wong tuwa monggo bareng tak cocoke karo Gareng Gareng ya mbok undangi Petruk ya mbok undangi iki jane arep ana apa tole sepisan ngerembak perkawis karang kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol Pak nggih to iya ala kuwi wigati kuwi penting mergo niki omah kula entek-entekan iki sak pekarangan sak omah kena kabeh terus miturut kowe piye le lho aku sebagai warga negara sing apik reng pancen kuwi digo kebutuhan negara tak ikhlaske ora masalah ora masalah waton ijole cucuk aya ngono lho dadi ya ora ngrugekke masyarakat negarane ya iso mbangun negara kanthi apik masyarakate ora dirugekke negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum ngerti to heeh mula aku ora apa-apa ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet ayo karepku iki padha karo nggonamu kabeh iki bakal padha rasa kuwatir kabeh iki bakal padha mula kudu sing ikhlas lahir batin ngene bapak keneng ora Pak nggonaku ora wis ora apa-apa sing ora keneng ya wis ora apa-apa sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine iya lah sing nomor loro sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye piknik apa piye piknik dengkulmu melacat karo wong tuwa ora iso nekke dengkulmu melacat piknik kok dipengpengke wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange ora sok di apa diselak-selakke piknik nang omah wis cukup kabeh-kabeh wis cukup kuwi lagi piknik piknik kok piknik kok piknik piknik kok dipentingke piye ya wis saiki areng rembug apa-apa gong aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho Tru lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa
ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik. Terus sirmu karepmu. Aku malah tak disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tak bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh. Sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo nom-noman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njoro langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Wah, ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom mergane ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh yo apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik, Le. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendul, aku mangkat sike. Aca sregep apa? Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji jeneng pedukuan e. Iya ya. Piye apik kuwi. Terus nek ana dusun-dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tuku kendhok separo-separo sebati. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ana wis. Siap-siap Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mau anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok.
tak tentrem dusunku. Mene gareng kuwi dusune, sanggon-gon canom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar, dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindrok-droke. Ngeget-geti wong nyambut. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ah apa? Sing tok kakek aku lho cili-cili malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Mugi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Tau tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau. Tau ngekeki yo. Apa Pak narkoba. Ah narkoba kuwi elek tenan kuwi bel kuwi sing marahi bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Eh iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari awake mesti sing nganggo wis ta percaya ora. Mongko negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya-kaya ngono. Eh. Ning aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Ning maknum-maknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Kita ora niat nanggap aku kita ya terus ayo. Sing dipikir-pikir kita liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kan bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa terus? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Ah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit tak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak, Sing kan dirembuk ya, Pak? Dicupet semene le padha ngudho rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok. Wis
istilah kaya ngono kok dinggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki maklunga ya, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono, ngono lunga to. Lah wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Hah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manung jumah kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki wis ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh. Saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning guri-guri. Oh, nek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe tro. Oh, ah untune pasangan. Bojoku nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mama ngiwa rung rembut, mama nengen rung rembut, mama ngiwa rung rembut. Ndentane dombene, aku jijik. Heeh. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dol desa ana ngadem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing ngisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Eh. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang ta, Pak? Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti. Dumadaan tanpa nyono-nyono iki terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba iki ana swara, "Bagong, aja kaget." Ulun sing teko. Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Eh maksude piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun-ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangang jeneng kita to. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Prem pertangga jiwa jambu dipanir mala niku napa, Pak? Eh, diwane muni ngono-ngono kok ya. Esuk utu-utu bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar, golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gak pernah-pernah, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa, pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah, tak takone ora ana pelem jambu diponir malah ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Loh, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Eh urung
rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gok. Apa ana jambu mayat kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan yo wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipanirmala. Aku arep nyuwun pirsa ngono, Bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki mbiyen dewa, mbok nyata mbok ora, ha ta? Iya, mbiyen. Mbiyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Ha kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Mbiyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku mbiyen iki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan ora. Bathara rektor. Rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak torak urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Neng jagat gat angger esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake ngono ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa jambu diponirmala, kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa iki ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis sing apa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Oh, budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wae dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan kuwi kayangan. Aku duwe lho, kowe lho Pak gumandul tanpa cendelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Eh gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ha dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa cendelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki. Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku neng ngisor. Ayo. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok ya. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pertangga jiwa jambu diponirmala, kowe munggah neng kayangan Bagong. Andra ingkang Puspita. Kasilereng asamirana. Amri. Tutup sih lah. Maya ku
Modar lali ya. Ayo kowe. Apa itu cakap mana? Mawe, mawe, raras renan indriyo. Lho kok karo ngentut lho. Saedanan. Guyu-guyu mar. Rasah diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Bu. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk-suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika, Bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek elok ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menek jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Kristen Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Kristen Hakim nganti raimu kok piye? Nek kowe ngapa ndingluk-ndingluk ngantuk kok ora. Ana yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwun kae, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik. Dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kali Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek Bapak mboten kersa. Lho, Gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa ya ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aku ora sudi ngaku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau. Mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke. Palem. Apa mau to? Modar ora. Syarat ora dong kok. Pelem patang puluhan pertangga jiwa patang puluh pertangga jiwa lanu jambu dipaku semua diponir molo diponir molo kula ora trimo adine dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan kayangan nek ora kelakon aku nesu tenan, Pak. Wes saiki kari Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponir wala Gong, sabar Gong ora sak pinahi dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso gayo pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora sah cerewet rek. Kene kene iki angka ikut kowe timun mungkok jaga imbuh ana kowe ya ora apa-apa ora ana kowe ora masalah. Lho aku ning rene iki rak tok undang to aku ngerti sing-sing wigati tak jak rembukan iki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kakon dadi seksi, aning mripatmu kowe kira.
neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mangan di ora sah rene terus malah keloro-loro atiku. Oh, alah arnemo dilakon apa ta iki? Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Emil. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke, oh tak peluk kowe. Asli tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu mar. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol, jup langsung tanpa nganggo petungan ya rumah sana yang gepe. Eh, kusik to nganggo petungan. Eh, ojo ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Nalin drombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo gelari ro wang wang ong ong jroning kendel parandene nalika semanten ora semanten bodrono yo amangsah semedi malah dining nalika semanten ten ora ingkang pindeng kejawi amung rawipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumara saking Dirgantara praptaning Sang Hyang Ibang pikulun manik moyo ya Sang Hyang Bathara Guru kare kaget Kang Samya Mulat. Thank you.
Halontoto trapsilaniro cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawya prondo yang nganti koma gawe obrono Toro guru padha arjo sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sami kula Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanono nolo garing kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanono pono kawan meniki sangat anggen kalu ndak dosaken jimat paribih kemana marang kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng rayipun Manikmaya keparenga kula cumadung dawuh Kakang Ngayantaka wonten menapa Kakang blegegeku gek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe Prabu ning papan dununge anakku Bagong iki ming mergo ditangisi karo anakku Bagong ingkang darbe panjaluk kelawan kowe Bagong gadah panyuwun kalian kula iya panyuwun menapa Kakang Bagong niat bangun desa ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita lawan Bagong yen to papan utawa papan pernae cumondhok ya anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kangaran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iya mula guru gandeng aku iki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mau mergo aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk lilane ngatimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru pono kawan Bagong
dalem. Apa pancen mengkono iki dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekanten, Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh, kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane, Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Ubatara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Kanono liya kejaba mung wong kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur lawan bapak kita, wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Pono kawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pono kawan Bagong. Caca muntap-muntap lir kinetap duka yayasinipe. Mitra kocak ngundarandir. Hitepnya mangolon coko wadanani rombranang. Ing. Dados kula dipun paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono, Bagong. Mula matur lawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita. Apa ana kawan Bagong? Piye, Pak? Wis nek pancen kuwi syaraté aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasah. Rasah, Pak, rasah bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi satrepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku cecikru ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja aja tata krama karo Bathara Guru bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantri maneh Bathara Guru aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli batange gareng entuk ora. Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo e? Wah aku jan kloro-loro terus kakane kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggape mung menungso ra tatan arep nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kok ngapake ta iki? Ijabno reng. Us. Ijab-ijab dengkul murah. Mboten pareng. Nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikrasake. Ewa semanten paduka pukulan mboten kepareng maringaken Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala sampean mboten ngerti to kula niku bekas maling dadi kula nek nyolong Plemertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong lho yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal saniki sampean ngendika mawon Bagong kowe tak paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning aku njaluk ijol apa ning aja harga dirine bapak arep kula niku diitung
Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa kok martabak? Martabak, martabak. Ora nduwe martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning anak bareng banggane ora jamak. Majake penusukan e, penusukan-penusukan apa? Nyepelake ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungsa. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa iki kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapat arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki iki dewaning para dewa ora. Wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ra masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah arep ngobong karang anung niki papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Ngobong, nek sampean arep ngobong pedukuhan pring apos padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh, dukuh yang para dukuh iki aku. Nek meng umuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuh yang para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak. Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macam apa kowe iki? Kar gawe sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ah, weh mesti dobel-dobel weh ta ya. Bisa ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar harapan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti orang ngerti. Bathara Guru kipi ayo alusan kok. Pon gak cobang. Ayo. Saat turunnya sampean ngobong. Pring apes. Sabar gong, sabar. Manggel aku ini. Son kurak kaya biasanya kok. Wes. Rumah saku suara aku yang mengenai kontrol saya gitu dulu. Aku ini ming pertemuan karo bapak kok enggak ada sound system. Ayo, ayo sir, aku ini main geleleng ya. Tak sih pakai tos hitam barang ya. Bukit mau rapi napi nao. Besan. Nah sampean arep
ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-raweran les malam-malam tak butuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kuwi ing pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuatane Bagong. Piye? Metu njaba. Bo. Oh, Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Medhun jaba supaya ora. Ngene. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jo omongan kaya ngono. Ora meh medhun jaba, nek kula tau tuku pel-pel tak doko sanggon-gon, pel totali pite, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyanake dhewe. Ku iki dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Ya iki ora gayeng ya ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe gong anakmu pira kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablas-blas nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampeyan? Metu njaba mang medal se. Mengke kula nututi karo sampeyan. Yo kendel ning nganggo duga-duga wani yo wani ning nganggo etung aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi yo ngono kuwi pancen apik ning sing tok adepi sapa iki mau Bathara Guru wis ngerti ti rasa tok cedhake apa aku ra entuk wani-wani Bathara Guru kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang iki kene iki. Kudu do gateke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Mak. Tu minta ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Bodhe mben bapak tok terkecukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu dumba gagas arep apa meng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik piwulang sing apik contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa ning kae dudu sing gawe urip kae meng utusane sing gawe urip mula kedunungan salah kedunungan luput lho bener Bagong reng wah ngono ya panjen heeh kaya to aku ki arep bangun desa meng sa Bagong mbangun desa mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane wis coba wis ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah kok tuku lemah yo gombar cengele wae. Mangane sedina ora ganeping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong-wong iki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan iki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang meng ndelok legayem.
manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tuyeng tok. Omong arek gayung tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayung ora jamak-jamak. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora popo. Ngono lho. Aku iki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sampe rae dhewe ning ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong iki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah-bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiya kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ayo. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi. Suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham to, Kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong-gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Cuma ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong omongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tak tandangane, Pak. Mati urip bejo cilaka, sugih miskin, tak pasai ro sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku belani karo kowe. Iya, iya. Wes asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuatir. Aku yo belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nah iki ora tak belani sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku? Ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik pahlawan banget. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak ngono. Atone. Kang nek meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya, iya. Ayo kowe kemen kari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya, iya. Tak setel-setelke tak tinggal perang. Ora sampeyan melu ya? Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggo napa-napang. Kuwi nek dipejet jajane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anone
mata panih kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis, wis. Duwe ta, Tru, kowe duwe nang omah. Syukur, kok pasrahke Petro nek matreni ya. Ya. Nek gare cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Ya, mulih terus. Aku keloro-loro dengan ning VCD kok ora kuat. Watuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya to ya. Heeh. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut, ndak listrike iki ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh ya. Kae wis nyuwara nit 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 ngono, Tru. Oh ya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah. Kae padha karo ngobot-boti aku. Amben nyetel anu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok. Nesu. Ala-ala. Bangetan kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik e domongke nang kalayak rame. Ra ya larang kok ya. Lu wong tanggo ngono apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Ngau senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus taleke kon bathuk karo maca. Ane-ane. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek dagangan wong ra duwe tur wong goblok iki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe L klasik komplit. Eh nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora mem sing miring ora mem kendange. Sing ngendang wae miring. Apa apa pokoke nyetel engko men kari golek-goleki nggo set A set B. Waduh. Engko men kari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ae, Tru. Iya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Iya iya iya. Nek arep kepengin grajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka wae ora iso nulis kok. Ya. Ya. Aku tak mangkat maju nang babaratan. Bapak main nyetel CDB. Ya. CDB, CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing hati-hati ya, Bagong. Ning nek kala aja dipeksa. So. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandiki para dewa kowe mlayu wae nang bapak. Siapa ya iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan. Thank you.
Sarto palwonut ngeranu tersengkarso tersengkarso miwa deneng kanyut Sidatakum dengan moto teko tansah dadya Nomastupur nomosidem Hawik nomastuslat merimang jagat karono sirang dodo kawis sesaning visono sono sinawong lang melopis temasis tantun lampaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap timbaladio minusitong upama pranamis koro karono getim yang zaman burwo binati tameng lalu tomang getekap wasananing gobito tan munden geng pralambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo anunggini gabung tinggai ku hati doso purwo iku marang siam jadri luwih doso sepuluh purwo marang wiwitan nadan kata ditain jawat yang nika songgo pertolo kaungkulane ngakoso racak samyanggo noraras nanging datan kata kini piting dalu manggi hanenge gumelaring praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Sintana minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Dharma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Yudhistira ya Sangajata Satru Risaksana wis kepareng lenggah ajaning gambar orang montro-montro si mati ngubodoro yayasan ibang batoro dharmangi jawanta sini bosan gani poro kadang jangkep panang bak pandorat satreng jodi patirat den hario perkudoro satreng madu koro raden janoko datan kandun satreng sawo jajar tuin gumiro talo raden akulo sadiwo ya raden pinten nangsen ing jawi andir melabar sanggaring pronaiko samyung gantung pasisiran Begambir melabar Yaya Samudra datan mau tepi Katingal jejel Riel rapet pepet pipit Prasasat atopan dengkul datan Boslo Parandini katingal tidem Madani pasmaka negari Ngamarto Datan ngomong samyanya Bowo Nadian kebodohan ke ngobah Samirono datan mampah Data sakuling manggi kami Tinggal rawi puno tagung Indorowati miwanoto ing manduro Sigro lega jajar kelawan sang Buminoto anyar ngisuro bendi munya mangungkung kajeno beli sanoto rasa medara pangandikan datio kemangun lujiling pangandiko sanoto Prabu Dharma Kusuma ingin dari ngabah baring lisan
panjang ningkang sasongko kumanyar silaku rumeng buri mangkin tanpa sirik halapan mamat mas murupeng langit tenon ning pase wakan pusana maneka warna Pospitengo tiono miang panjra sarwo rukmo geng manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo wimbo kekondom re
mingin katiu ping maroto maroto mando sabaran mangambar hongas nunamit pasang kaliman tapi tinebino ngelodun itu mawain tawang tawang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi ngamarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene maduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Kaka Prabu Ndarawati Yayi, wal-wale menopo. Sawanipun ngoroko ing Ndarawati ing sepisan tetinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Wal-wale menopo sawanipun ngoroko ing Ndarawati dinten sak mangke menika. Wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga. Suka sak biantu bot repotipun ngeroka ing Ndarawati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra ingkang puswitorum kasilring samirana mri Sekar kadung ngas kandanyo Mabeh raras renaning driya Om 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 ora us kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Kaka Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Kaka Prabu kepareng mambah barana ingkang sedhat Yayi Kaka Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane ing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndarawati kados nampi pagebluk kathah para kawula ing njing sakit sonten ketewasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesa wasugata
miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene ngatindaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndrawati yayi. Nyuwun pamunten yayi. Boten marah-marah babisan dateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten. Namung sanget boten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kemareng rawuh wonten Lejing Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bilih badhe nganti ingkang neraka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yai Prabu ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Yai Kresna babar pisan mboten namung sampun ngrambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali ngatunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yai Prabu, kepareng hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidasi nambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa tadi sarana waluyaning Lejing Ndrawati Werkudara saguh. Nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan kengrayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampahing ing tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwala Koko Prabu Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak yayi sanget andadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing neraka Ndrawati mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka Ndrawati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada yayi ratune ratu utama pati-pati linuwe pranayaka tiasraharja panagari becik-becik oong nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka ing Ndrawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legek ing driya datan mobat datan musik nganti kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana nglenggahi kanyung pinangka wardu kanyung janwang ganten wardu janwang ngecong nang durung abang durung durung manding casaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkeping nguri kok sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan sung ora nggih gajah medhus saka wantilan kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar Lurah Petruk Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo miyak kang samya sumewu manggrum bring para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir dalan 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 Oh,
mendalon toto terap silaniro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan dan nganti koma kawe opronto yen ngandika magawe pranta Koko Prabu diring ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta mila Petruk sawan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbalno menapa wigatosipun Petruk sawan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasike cakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarejo sak praptanira, Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubido. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripendayan ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho li omongan. Iki neng negara utawa neng keraton. Aku wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rejo sak praptanira Panakawan. Tansah pinayunganing kawidadan ering sambi kala sawanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun sinipun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah. Semua kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarjo. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana, nuli kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Petruk kanthong bolong padha rarjo sapraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula konjo nggih den ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah ya Petruk nun slamet kamu wilujeng bekti kula kunjo ya Petruk tak tampa
Bagong Bodhirarjo Saprawtama. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantun nggih, Den. Yo, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan Najanala nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Wonge genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang go sedotan es kok piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ngalembono karo kowe. Najanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut, wo. Eh malah. Aku ki nek diajeni malah kisro pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ono kawan Petro Bodhirarjo Sapratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ono kawan Bagong Bodhirarjo Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kula tampan ono. Ono kawan Petro wonten dawuh sinuhun. Ono wigati apa dene jeneng kira sowan. Ono ing ngarsaning sun yen to pancen duwe wigati. Moro gage matur marang panjenenganing sun Panakawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Semar kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan nglawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa inggih mbegogok enten ngajeng omah boten purun apa-apa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep mbegogok teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pendak dicaosi unjukan boten diunjuk caosi daharan boten dipun dahar. Iya, Panakawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng ngopo to, Pak? Nek bapakku duwe pepenginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe isih cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti yo, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenipun Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong apa denmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata-tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra mongko nalindra wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis.
Iya. Piye yo njelaske, Gong? Ah, kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana berdamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku di niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni. Saka Mas Mutiara ora mbangun kayangan ki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta ki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Merga apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bandha donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentune ngatur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara. Oh. Wo. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus kelima sada. Petro. Nun. Omongo karo bapakmu yen panten butuhke probya, yen panjen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wel. Petro kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probya saka Janaka Maduka Raya ora bakal kurang.
Petro Kanthong Bolong Kondo karo bapakmu. Yen Jodipati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Mm-mm. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solasi-asasi, Tru. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan nang nggon pembangunan kayangan, malah meng remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekake ninggal budal. Wonten ing Karang Kadempel, sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ana kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati awit negara Ndorowati ketaman pegebluk. Lho. Ndorowati ketaman pegebluk? Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong. Eh? Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebab e Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jang Temah Mulya nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbali awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndorowati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndorowati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Pak yo aja ngene ngraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengo kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener men kuwi, Tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo, lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Es kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidhatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledak-tledok ning ngrampungi karya. Hmm. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndorowati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndorowati. Sebabe Ndorowati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndorowati ke Taman Pagebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu.
iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke taman pegeblo. Iya bener nggih. Terus aniki sampean kula tri menggale. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arpa ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegeblok, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa, Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina? Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pageblok. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngerti? Niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ora jelas ya, Tru. Ha iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah sak lajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku butuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati, nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan.
nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Kelima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjal maning mungsa sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang, Pandhawa ora nduwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton om gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngaten. Nek niki panjal maning mungsa, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kelima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Maring jajalan atus kertaning bawono iblis lanati bangung bangung wis kono tro rampungi lho kok rampungi piye to kowe iki kowe iki sing ngomong oke-oke kok rampungi nesu e wonge ha nesu oleh ngelokke ngawur kok kowe ngarani Sinuhun Ndarawati barang palsu ya anggapmu apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora ngomong apa-apa kok wegah aku nek tok duwe yo ngono kowe. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye? Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbaler ana rembugmu? Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten napa? Enten napa? Masalah ya apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing kembangan lembut pustaka Jamus nang Jimat Kelima Sada. Ya ora. Ayo mau kuwi yo. Muni ayo apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngira karo derajatmu kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjal maning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yai Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesuhi ngopo? Ngopo kula tak takon? Yai Prabu Ndarawati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimaning Baladewa. Kowe kudu nampa hukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada.